Monggo-monggo, ingkang sampun api sampur ratu jekar saking papan palenggan tumuju pagelaran pelangan tayung. Ngibingkan pas kamera pak ngalor ini dalan pak ngalor mawon, ngalor mawon. Ngalor terus ngalor pak, ngalor mawon, ngalor malah ngidul. Ngalor pak. Eh, rada ngalor terus pas kamera ini kok pak kersane. Ya, mriki dalan ngalor. Nggih. Ate ngalor. Eh, dalan kene ora ono liwat kok iso. Rasa liwat kok. Ngalor. Ngalor. Nek kok kae gandange wong liwat iki ono terus geser. Ngalor. Kedali wong liwat. Thank you.
Yeah.